ngilmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese tur angkara elinga marang janjimu wong manis nyidrani saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku saiki adoh dunungmu mung kacu kuning tondo katresnanku kacu kuning kanggo pepelek nalika biyen kowe isih tak sanding mrono mrene isih tak gawa tak bisa pisah nadyan mung sedhela age ndang baliya wong ayu aku kangen ketemu sliramu kacu kuning tak jak tuku baliya wong ayu kumpul karo ya iyo iyo ya iyo sanadyan to ora mengsra sing yen namung sepele ngelingake marang lelabete kaya rembulan lumaku amadangi wanci dalu kaya tumetesing banyu ngademake rasane atiku kae tondo mata mertandani ati tresno senadyan nate gawe
Nggih. Tak simpen ana kamarku dadi suli yesli ramu tak simpen ana atiku liya wektu bisane ketemu. Nggih, sampun dipun aturaken menika satunggaling langgam kalian nyerantos kalian para penyanyi. Yo penyanyine ki ndang munggah kene yo.